Kakang Sugeng Dalu Sugeng Amir Soreng Atuh Titi Purnoning Adi Coro Pagelaran Roko Sabdaya Putra saking sasana mangriyasan minangka candraning dening para putra ingkang katingal haritih turangga kangagem busana kaprajuritan ingkang kepah saya manah lan pripun dening para putra Thank you.
Sangar, sok
wong lemah miring. Yang pati pohone Yeah.
Aku masih seperti yang
semua cinta yang ada di hatimu, apapun kan ku berikan, cinta dan kerinduan. Sampun titipan silipun paripurno pasukan tamu saking kawula sak rombongan Raga Sabaya Putra ingkang tansah paring pangipur wonten ing arsa panjenengan sami awit sonten ngantos dalu puniki
mugi-mugi sakdaripun pagelaran wonten ing mriki kawula ugi panjenengan sami kajabah dening Gusti Kang Maha ing jagat ora sandeng uga tepi saking sengkala. Sumpah kang ginayuh rahe kang minuju semodro kang sinedya. Mbok bilih kawasa rombongan wonten kirang langkungipun ingkang kirang nuju krana kawula pinangka sesulih. Jurutipun panglaksana nyuwun dumugi samudra pangaksali salam budaya. Salam budaya bangsa salam pasat duluran rogo sampai putra anjaya tamono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duh. Duh. Dalam keheningan
Ngerong kapi
Gemuruh nepet orang
goreng